iki lho. Enggak seneng aku seneng iki. Wah. Tak temokne. Hah? Tak temok. Mau lho aku ya gelem tuku. Aku golek sing ono kilim-kilime ngono lho. Hah? Ndek kene sedengan kowe gak bodine. Beli polo. Iki lek di aku senengane lek maem tak kok maneh. Dadi joy-joy tele omedi. Iki harus panas. Lho kok sik panas iku sing Be Ami, thank you. Makasih, Be. Oleh ditukokno polo. Ditukokno polo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Tak ajak jalan-jalan di toko, cari yang murah-murah. Masak itu bisa. Kayak enak ya. Oh ini masak ayam. Bumbu masak ayam. Ada Milo, kopi. Be Ami nggak tuku kopi ya? Ini kafe, kafe ini gak mau. Sepiro iki? Orang polo, $20. Mbak Mut sampean biyen senengane nggawa iki lho Mbak Mut. Sampean biyen senengane tuku iki lho. Iya, jane ben tuku maneh aku. Iki? Paket ben bayar. Lah wingi sampean nggak paket iku? Nek pirane? Sakit pitu yo ning kene larang yo. Ndek kono, biasanya sampean Mas. Sakit pitu iki. Di kono nek 30 piro, nek 35. Enten ono, sik enten kene aku tak mau burono. Di sini kopi ya. Aduh. Kopi. Mbakmu tenteni. Ini cabai sahabatku. Ini cabai terasi ya. Oh ini terasi ya. Oh ini lho terasi. Hah? Ndi? Iya. Oh, siji 30, loro 55. Murah ya. Tapi aku nggak seneng ngeluh. Ini buat ngeyip bikin ayam. Iku. Wong sampean ndek omah lho ndek kuklu ya. Lah iya. Ini ya buat bikin apa? Ayam. Ayam. Sini murah-murah banget sahabatku. Ini pertean, di sini teh. Sini teh, ini wonton min. Di sini emi semua emi. Tokonya murah-murah. Aduh. Loh, di sini emi. Aku ditinggal koncone. Loh, di sini tuh emi semua ya. Ini apa ini? Dibuat apa namanya? Lumpia. $14. Jalan-jalan, liburannya jalan-jalan. Aduh. Mbak Mut? Beras? Ini minyak di sini. Minyak, beras. Katanya tuku beras ah? Nanti sih? Ndek kene kaifen 28 Mbak Mut awake dhewe ndek pasar kira. Oh, tenan. Ini enak ini. Wis kok orang yo. Orang, kenapa? Mau aku nggak video.
Mbakmu tuh kok kopi. Los-losan. Petong dolar ngono lho. 108, berarti pirang 1,5 kilo. Minggir ora rek. Maju Dik. Pirang kilo toh? Biasa sing nganu Lho iki anune kucing ngene lho. 900 Terus saya bayar. Enteni. Ini sate-satean. Sosis. Kacang. Ini loh, duduk-duduk. Ini enak ya, ceker. Ceker enak ya. Oh, Mbak Mut iki lho maratuane sampean, Mbak Mut. Gingseng ini. Mbak Mut, maratuane sampean. apa iki? Permen gingseng. Sampe bubur lagi. Sulit. Iki gak enak ampun aku tak Masa? ginseng ora doyan yo. Permen oh. Ngambene Enak. ora doyan ngambene. Lambene wong desa ora doyan. Gingseng enak lho. Ngerti pinukokno. Apa? Itu Hah? itu 5 lang. Heeh. Ya wis mek gaya anak sampean tok ae lho. Yo kayak apa Akila, Pista sing jemput iku lho. Heeh. Kayak ndek tas ae nggo tas puilong, tapi puilonge sampean sing kok gawe libur enggak kena yu terlalu gede. Aku ndek sungu kok. Heeh. Terlalu Bawa pulang terlalu nganu ngetarani lek kok iseni woke. Kan ketok nganu. Mendayot. gede kan. Iya. Iki nang Indo ono ora ya tak takon iki. Yo ono lek ndek supermarket, lek pertokoan enggak ono. Lho, Mbok, golek-golek lagi lho, Mbok, si Ando. Wafers dito. Oh, dito wafers. Oh. Pila? Poki-poki. Wala. Itu coconut. Ini coklat. Makin siang makin ramai banyak orang. Siki nang Indo ono kok. 8. Niki nang Indo ora ono to. Kok ono ora iki? Ono lek supermarket. Pasar kan. Tapi larang ada. Oh, ya wis tumbas siji loro lah ya wis. Ngene-ngene iki nek 4,5 lho. Tapi itu yo. Enak iki. Tapi isine enggak ono. Yo. Apa? Kena dibuka apa ora? Kenek. Enak iku rasane. Mie goreng lho Ini sing kan rasane. temanku mau pulang, jadi dia Rasane goreng. anu belanja. Tak foto nih sik golek anu Hmm. kayak apa? Nek kayak golek ben iling-iling. Alane kok. Iya matane ora sang anu. Ngambil aja. Kak, aku lek naik enggak? Kopi. Iya, lek kopi. Banyak banget kopi. Kak usah kok jan mbakmu dek kono sing kae. Enak iki aja. Aku enggak seneng aku lek. Mbakmu rotine. Kak, Enak tek buah. Enak. Tapi ini ya. roti Dek. Apa sih ku? Ongol-ongol. Enggak seneng. Ada SPB. Oh, sorry. Kilotan kak. Enggak seneng aku seneng iki. Satu mak nih. Satu mau lho aku yo gelem tuku. Aku golek sing ono kilim-kilime ngono lho. Hah? Cisi mbakmu. Dungaren. Enggak lah, jarang ngejak tuh KFC. Oh iya. Situ. Enggak situ. Lah iki ora njoko ada iki apa sih? Kae lho sing keli-keli. Ora. Mau delok dhisik ta. Saya pingin iku lho, Pak. Ser ndi? Mau lo gopeng
Itu sing tam apa? Yedak iki lho. Mau iku aku. Apa? Bị lạ lạ, bị lạ lạ. Aku enggak, aku sing aku polo ae Mbak Mut. Bola ku sing ndi? Gak ono. Polo pau. Kene lho polo pau biasa. Terus aku enggak Kilo polo. Ya iku heeh. Iku jenenge polo pau. Endi? Kosong itu. Iya. Apa to? Opera tek sampean sing mau. Beto. Lek coklat mah. Pole sampean polo ae. Hah? Diambil. Apa iki? Nah iki lombok. Mau polo. Sing ireng yuk. Sing ireng mah? Aku seneng sing ireng. Ya wis lah. Ya wis. Peami. Aku Loh, kok berapa kok? wis tak bayar dhewe lek ngono. Ora wis tak bayar. Loh, Tumben ora bayar. Iku pokoke emang 22. TPA-ne piro? 11. Iki sing murah dhewe mah $4. Nek kene murah, nek kene sedengan be gak bodin. Beli polo. Iki lek di aku senengane lek maem tak kok maneh. Dadi jojo tele komedi. Iki harus panas. Yo kok sing panas iku sing Ami, thank you. Makasih, Be. Oleh ditukokno Lho, polo. Bopeng. Ditukokno polo. Polo pau. Iki ya Boseng. Ini ya. Iki ya bunceng mah. Sampo aki lamben mari bayar. Enak iki enggak habis. 103 yu. Apa? Semir iku pengen kono makna semir lho aku. Semir apa? Ala penakan semir Indonesia lho yu Garnier. Gatel ndase. Kentang kok Panas. kentang kae $20 loro. Dipakai? Heeh. Lemang ndek kono $8. Lek kentang pengen gak dipaket, Be. Heeh. Terus telu, Be. Aku ya iku enggak rontok Mbak Mut. Iya Mbak Mut, iku sing iku Mbak Mut. Sing ungu. Oke, terima kasih buat sahabatku semua yang sudah menemani aktivitas saya liburan muter-muter shopping hari ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, dan komennya. Jika ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Awake dhewe wong telu rek mlaku ditutupi dalan. Glendang-glendeng. Kayak wonge cilik kabeh. Ini kita lanjut mau jalan-jalan ke pasar.